mini bek lah. Gawe porsi besar hari ini bolo, gawe sate godhong telo. Nah iki aja lali dirah-rahi sing nom-nom. Soalnya iki bahan utamanya ya godhong telo iki lho bolo. Nah iki kok rame-rame makan bareng sate godhong telo. Kayak ngene iki lho bentukane bolo. Penak toh urip ning Tegalan suwantai sahdu bolo. Nah, kayak ngene-ngene iki tanduran ngene iki stake dhewe dadi serasa bingung-bingung. Piye ya? Ngene iki lah bentuk gambaran urip ning ngene desa bolo. Muga-muga sampean kabeh sing nonton awet sehat. Tapi jolali bolo di-subscribe, ditonton sampai habis. Ikuti terus keseruannya bareng awake dhewe masak-masak dino iki. Halo bolo, saiki aku wis teko ning ngene pawonku, ning ngene pawon hasil Mas Prindu. Nah, iki ana godhong telo, terus ojo lali bumbu kacange bolo. Bumbu kacang